الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي برحمتك يا ارحم الراحمين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون". وقال تعالى: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين". وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: "اعبد الله في الرضا". fa illam tasta'bilih angsalipun kawula lan panjenengan Ngadep dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika kelayan tigang cara gigang cara kalawau kados ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ngaturaken dhateng nresanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam inggih menika klayan coro islam, coro iman, coro ih, coro ihsan. Dari istilahipun para ulama, toriqoh, inggih menika klayan coro syariat, coro toriqot, coro haqi, Hai okay. tujuanipun tiga-tigipun kalau wow inggih menika ingkang setunggal cor syariat inggih menika Liislahi islahhihowahira Inggih menika ngenahaken ingkang bangsa zahir. tujuanipun inggih menika liislahidh dhomair ngenahaken manah. Cara inggih menika li islahis sarair kagem genahaken ruha ruhani genahaken zahir kados ingkang sampun kawula aturaken kedah netepi tigang perkawis setunggal kedah tobat nomor kali kedah takwa nomor 3 kedah istiqo istiqamah Lajeng genahken manah syaratipun ugi 3 es nomor kalih kedak ikhlas nomor 3 kedah tumakni tumak, ni. tumak lajeng sak mangke Hai supados gennah rohhaninipun Eh Ugi kedah melalui tigang syarat Ingkang nomor setunggal Kedah netepi murokobah Nomor kali Kedah netepi musyahadah Nomor 3 Kedah netepi ma'ri Ma'rifat Okay. coro ringkesipun okay. utawi coro gampilipun okay. genahaken anggautau zohir meniko okay. klayan nopo bijtina binawahi wamtisa lil awamir Engge menika nebi napa no kemawon ingkang dipun larang dening Gusti Allah nindakaken napa no kemawon ingkang dipun perintah dening Gusti Allah Lajeng ing dalem genahaken manah Inggih menika bitakhliyah minar zadail wattahliyah bi anwa'il fadail ringkesipun napa nyepaeaken bersihaken saking pinten-pinten sifat ingkang kawadho dining gusti Allah lajing ngiyasip manah klayan nopo macem-macem sifat keutah, keutaman nikunopo subados genah manahi pun Mange, pun sak mangke supados genah sirinipun utawi ruhaniyanipun niku klayanan napa bizulliha wankisariha selalu ruhanine ngroso ina Rohani ne ngrasa pecah, ngrasa sedhi, ngrasa mepet dipun pepetaken dhateng ngersanipun Ong Allah. Niku sing pokok. Nggih. menawi manah kula lan panjenengan, rohani kula lan panjenengan niku sampun ngrasa ina. ngerosok sedih, ngerosok pecah, ngerosok kepepet, mepet datengersani pun Allah, ing pundi, akhiripun nopo, dados kulino, dados kedede, kedede nggak ada sifat nopo, nggak ada sifat selalu rendah diri selalu sai akhlakipun dhateng sinten kema kemawal niku nopo ndadhani rohha rohani makane panjenenganipun al-imam Abdul Wahhab asyaroni rodhiallahuan dawuhaken al aslu fil adab syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi pokoke poko kuncine wong supaya nduwe tata krama sing sampurna niku napa Naksen ingakoni meawa iki ku napa serbaku rang. Nakseni ngakoni wong liya luweh utama luweh sampur sampurna. Niku pokoke. Menawi sampun mekaten nggih okay. dados pundi kawontenan kula lan panjenengan kita kedah mahami napa ingkang kedadosipun fahami menika pundi kemawon wonten dawuh-dawuh ing pundi dawuh, dawuh. dawuh kala wau ndawi dateng kula lan panjenengan supados ibadah date ngersanipun Allah supados manga mula ngersanipun Allah boten wonten tujuanipun inggih menika Namung 3, genah no awake, genah no atine, genah no ruhani. Ruhanine dadi syarekat ore kotake, kot niku napa mboten saged pisah. Menawi kula panjenengan kepingin besok NOPO saged kempal mirsani dateng ngersani pun Gusti Allah Gusti Allah eh la eh. menawi sampun mekaten nggih eh. kula panjenengan niku boten angsal mencolot-mencolot niku boten angsal kok ujug-ujug Lungguh nok makam iman kok ujug-ujug langsung manggon nok makam ihsan kok ujug-ujug manggon nok makam thariqa kok ujug-ujug manggon nok makam hakikat ing mangka syariate sik durung digenah no liwat napa no angsalipun genahaken menika gita cara ibadai pun cukup kelebu sah ayo sakniki genah no Toba tobati yak napa tobat yak napa rukun tobat mek pun tobati genah diunggahno malih yak napa cara ngenahno oleh takwa teng Gusti Allah yak napa syarat takwa yak napa rukun Mek pun syarat rukuni takwa pun genah, Kari duunggakno male, duunggakno nopo, Digenahno yak napa ing dalem oleh istikomah. Maka ne, mek kalau kali panjenengan niku nopo, ojo sampai bisa Syareati torekoti hakeko hakekoti Gek. mangkani coro ringkes wakdal Allah Ta'ala ajak-ajak dateng kaulolan panjenengan supados tauhid Taat dateng ngersanipun Gusti Allah kita gawan kula lan panjenengan niku napa mboten sakit berangkat menawi mboten diiming-iming kelayan ganjaran saking ngersanipun Gusti Allah menawi mboten dipun weden-wedeni siksanipun Gusti Allah nggih napa mboten Lah, kranten menikah kula kali panjenengan diundadhawi denning Gusti Allah udhuhululjannata tabi mauntum tak malun ayuk mlebu warga ya tapi olehmu mlebus warga mau liwat apa liwat amal ibadahmu sing ibadah ya nggina pembadan lan nah, iki kewontenan panjenengan ing dalem makom syare syariat nggih pun cepengan kula panjenengan niku sampun kukuh nggih ing dalem makom islam lajeng dipuntuntun dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dipuntuntun dipun tingkataken dhateng makam napa dhateng makam ikhlas semata-mata mangawula dhateng ngersanipun Gusti Allah lan menika lajeng dipun dawuhi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam klayen rupa dawuh napa dawuhipun la yadkhula ahadukumul jannata bi amali Sopo wae gak bakal isa mlebu swarga mergo amal Ibadai Matur sahabat dateng kanjeng Nabi Wala antah ya Rasulullah Nopo panjenengan nengang kados mekaten kanjeng Nabi Dipun jawab iyo Illa ayyatahum madaniyallahu birahmati Kecuali mek sabab rahmati gusti al Lo niku nopo makom hake hakikat nggih iya kana'budu maqam syariat wa iyakanasta'in hake hakikat dateng panjenengan kula ya Allah ibadah nah niku wong syariat niku ngeten ikhlas ikhlas kaya napa sik duwe rasa awake isa ibadah dah si gampang nga. Ku lajeng wa iya stain makom hake kok dateng panjenengan ya Allah kulo nyuwun tulung ya Allah berkat rahmat pitulung panjenengan ya Allah kulo sakit iba dah luniku makom hake kot pun faham Ya kenapa kira-kira? Kulau kali sama niku. Si iya kanak budu. Nopo pun wa iya kanastain. Dan. Singkatah niku. Si wa iya kanak. Budu. Kenapa mbeten? Si jitim pun niku. setunggalipun mbadul muhakkikin dipun suwini pirsa dening setunggal muridipun matur kula niku ukuranipun sampun dumugi hake kotipun makam Islam niku kapan lajeng Hai tiang niku ukuranipun dumugi dateng makam iman niku kapan lajeng tiang niku dumugi dateng ukuranipunmak ihsan kapan? Dipun jawab jeneng guru nipun Man balagho ila kotil islam Lam yakdir Ayyafturam anil amal Mek uang iku wis lungguh ana ing hake kotik Islami awa mau gak mampu gak kuasa kosong kok ibada empun no pe dereng kula kali panjenengan ni iki sempat ko kosong Artosipun mboten sempat kaso niku berat toyai. Yai? Aja ngono. Kita aja diukur cara zahir sing sakmono susai. Mesti ne sing diukur niku napa? Cara istiqamah. Istiqa Heh, kok takon? Istiqomah niku angel napa mboten sih? Den? Den? Angel napa mboten? Ole angel niku napa sampun kula panjenengan coba titik nopo akeh? Den? insyaallah mboten cuma kula kali sampean niku lho kadang-kadang niku lho mek kadung karep modele ente entek-entekno mek tepa ibu tu ditemeni barang wis entek karepe prei lho niku sing ndarakno angel istiqomah istiqomah ing mongko Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku sampun dawuh napa nika Inna ahabbal a'mal ila Allah adwamuha wa in qallat sing paling dicintai karo Gusti Allah lelakon iku sing istiqomah senajan titik niku ukurane napa no manjing wonten ing hakikatul is, bun Lajeng dawuhipun gurunipun malih waman balawa ila hakikatil iman lam yaqdir ayal tafita ila al amal bi si wallah mek niku wis longgoh wis tutuk ana ing hake koti iman menyang Gusti Allah Awak iki ku mboten kuwasa mboten mampu nglakoni awake niku napa iso nglakoni napa kemawon mek mboten sebab rahmat pitulungi Gusti Allah niku hakikati iman Sampan ngakoni nopo mawon Sampan balik Nopo tengkhoirihi Wa syarrihi Minal Minal Daipun gusti Allah nopo nikoteng Al-Quranul garim Wallahu khala kukum Wa mata Malun Allah ta'ala sing dadek Nopo awa'mu Ya Allah ta'ala sing dadek Nopo singkon lako ni. Kati kula kale sampean niku mik sik duwe rasa. Awak e niku serba isa. Nggih ta? Mboten disendekno, mboten dibalekno dhateng rahmat pitulunge Allah. Pinter ro ya apa wae niku sik ndudukno imane sik durung manjing ana akeh Hakikatul iman. Angel nopo mbeten. Nen? Angel nopo tambeng. Loh, ini gila. Saja ini mbeten angel. Gita. Saking tambeng. Tambeng ini ku nopo mis biasa, nopo awa, e. nopo metiti. Gita. Pun kulino nopo meteta, meti. Metidik ni kula Kepingin diakoni ni kula Sing barak ngaku ngaku Lajeng dawuhi pun malih Waman man balago ila haki kotil ihsan Lam yaqdir, Ayal tafita ila ahadin Siwallahi subhanah Mek Uwang ni lenggah, wang niku sampun lenggah wonten ing hakikati ihsan dinapakno Nomawon manah menika boten mampu noleh dhateng napa no kemawon salintunipun dhateng ngersanipun Gusti Allah ben ya napa kira-kira angel napa mboten nekele menawi sampun ngersani menika dawuh kados pundi sikap kula lan panjenengan dateng ngersanipun Allah minangka dados kawulanipun Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah boten amung sikep kula lan panjenengan niku napa ayuk aja ojo senden ojok sampik bangga aja sampik jagerna menyang kemampuane awa e dhewe menyang amal ibadahi awa e dhewe menyang op apa wae sing onok sakjerone awa e dhewe artosipun napo kabek amal sing bangsa dhohir niku cuma rupa bentuk dhohiriyaah kemawon. ruhaniye amal niku nopo wujuding ikhlas dhateng ngersanipun Gusti Allah he kathi kewontenan kula kali panjenengan niki mek selagine niku senden bangga jagreno menyang awake menyang elmune menyang ibadai menyang nopo kemawon Mbe boten dibalekaken ah, dhateng ngersanipun Allah niku minangka napa? Minangka wujud zahir sing boten wonten rohani ni pun bon, cara uwong niku napa? Ana jasate tapi gak ana nyawane niku padha karo batang. Ngenapa, Fadhil? Padha karo ba Tang Napa ateng mriki kok kula saged ngaturaken kados mekaten Sampan pirsani dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim dawuhaken napa nika Ilaahi yas'adul kalimut thayyib wal 'amalus shalih mareng ngersanipun Gusti Allah bakal munggah kalimah kalimah sing toyyibah nggih bakal kaangkat wonten ngersanipun Allah amal-amal ingkang so ingkang saleh ingkang dipun maksud kalimah-kalimah thayyibah saged kaangkat dhateng ngersanipun Gusti Allah niku napa inggih menika zikir-zikir wacanan-wacanan ingkang sae sing pun dizikir-zikir ingkang sae kala wau ingkang boten dipun ilati ingkang boten dipun sendhekaken urusan duniawiya urusan ukhrawi ukhrawiyah sing onok namung setunggal kemawon napa ya apa besuk isa katrima dadhekaken ridhonipun Gusti Allah niku ta La menawi sampean dos pundi yae menawi kula niku maca-maca zikir, maca-maca hizib, maca-maca napa ijazah sing pundi ijazah kala wau isinipun niku merga kula iseni kula niku nggadah kepentingan niki kathah napa Nen? Lah, tiyang sing koyok ngeten niku, nggih? Mek pancen kepentingane niku luwih menang tinimbang dateng ngersanipun Allah. Napa male kepentingan niku sampun hasil wonten ing donya saged dipun rasakaken dadosaken napa besuk teng Gusti Allah niku mboten pikantuk napa napa Neta merga napa pun dijaluk disik teng donya niku. ya napa kira-kira? Nen. Neta sandan kula niku le biasae niku semangat pundi. waktu zikir, waktu maca donga, wekto wirid sing pundi wiritan kala wau isi fadilah kepentingan sakniki kali besuk krana Allah kira-kira semangat pundi Nen? Semangat pundi Semangetan menawi fadilae sakni ki men napa napa wong panjen sing nol kecil Nggih <laughs> Monggo mawon. Nggih ta. Nggih e. Semanten ugi amal-amal ingkang saged kaangkat dhateng ngersanipun Allah. Inggih menika napa amal ingkang so ingkang saleh. Ingkang dimaksud amal ingkang saleh niku napa? amal sing asalim minar riya lahiron wabatinan ingkang slamet napa sangka riya zahir batin la slamete niku niku ing dalam oleh nglakoni amal sing soleh kala wa boten kepingin bageean wa wauhrowiyan boten kepingin bagean dunya boten kepingin bagean akhirat sing debe kepingin ini kunaapa semata-mata kepingin ridhonipun gusti Allah pun Angil nopo mbeten. Nen? Angil. Pun. Nopo oko anggil. Ang salipun niku gawaning nafsu niku pancen dipun wataka kendinin gusti Allah dipun wataka kendin pundi menantang Tang dateng saya kesae kesaenan nomor tunggal. Engkang nomor kali gawane napsuniku menawi ngantos ngelampai kesaenan niku nopo selalu beten nopo Ngerawasakan Sekecanipun Senengipun mana ing dalem angsalipun nglampahi kesae Maka ini kulo kalipanjin Dengan kangelan husu Gini apa mbeten Ini kugawangin nafsu Lama sampai Kulo kalipanjin Dengan niku saged ngelampai kesainan Senajan beten saget khusyuk Senajan boten saged ngraosaken seneng sekeca wonten saklebetipun manah, angsalipun saged niku boten wonten malih merga napa? Merga nafsu kula kali panjenengan dipun lindungi dening Gusti Allah. lak kan ten kewontenan kula lan panjenengan niku dipun lindungi dening Gusti Allah saged nantang dhateng sifatipun nafsu ingkang asli kala wau ayo ojo ngroso mengko ojo ngroso sombong ojo ngroso bangga ayo dibalikno dateng rahmat pi tulungipun gusti, oh. gusti Allah lho ngeten lho mestine niku ngeta mangkane dai Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim dawuhin napa waman yuqashu nafsih faulaika humul muflihun sapa wae Mek dilindungi karo Gusti Allah, dilindungi sang kono apa? nuruti medhite nafsune. Nafsu niku medhit mek dijak kaenan sing koyok ngono mau sing dilindungi karo Gusti Allah, wong-wong sing bejo donya akhirat. Rat. Ben kepingin katerima napa mboten? K. Kala wau pun sembahyang subuh napa dereng? Pun wiritane napa dereng? Sampun jangkep sedaya napa dereng? Nggih, wiritane sam pun cara utak-utik matematika zahir pun cukup. Nggih napa mboten? Karisan iki sing kula menawi kala wau lelampahanipun katerima mboten katerima? <tuh> nah, lah niki Tak mirsani dawuh kala wau. Kawontenan kula lan panjenengan sak pun Melebet wonten ing lelakon ibadah zikir dhateng Gusti Allah. niku luweh berat luweh angel tinimbang saderengipun ibadah. Malah nggih, kewontenan kula lan panjenengan sak bakdanipun ibadah niku teng mriku timbulipun pinten-pinten pokoke penyakit. Pokok penyakit bentuk napa? Siji. bentuk ngaku-ngaku. Nggih -ngaku. napa Nomor kali. bentuk mbanggakno teng awake. Nggih ta? Nomor 3, arupa napa mirsani dateng kewontenan awakipun. E Kadang-kadang nek ditakokno kare kancane wis sembayang kon sori tinimbang cing ingkang nomer gangsal Nopo Oleh kula kali panjenengan niku kanggelan jaga mulya na. ing dalem oleh madhep dhateng ngersanipun Gusti Allah badani pun iba... ibadah tak takon coba kira-kira sampean niku diluk pundi wek dal ibadah sak jerone ibadah karo sak waktu wiritan ndelok pundi den ndelok pundi sing kata niku ndilukan wektu ibadah ing mongko urusan sak pun ibadah maca istighfar maca wiritan sing macem-macem zikir -macem niku Urusan iku cuma siji thok niku. Napa? Ya napa? Ibadah zikir kula kali panjenengan iku dipun trima Gusti Allah. Niku kira-kira tambangil apa mboten tinimbang cara syariate. Nen? Cobi. Urusan sampean ibadah Yeah. Sing rupa sembayang supaya netepi syarat rukuni sembayang kali urusan sampean supaya keterima kali gusti Allah niku angel pun di kira-kira. Nen? Angelan urusan keteri keterima. Merga urusan keterima niku magi bon anruyatina betenenten uang niku semerap ketrimo dha ketrimo niku Ceng jelas niku mboten enten cuma enten tandane niku enten mangkane teng dawih pun Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim dawih niku nopo ndawuhaken ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana maamilu sa api, -api oya apa wae sing kon lakoni lha niku dae Gusti Allah sampurna sampurna ya apa wae sing kon tandangi ibadah zikirmu kok sampaik tak terima dawu Gusti Allah Oleh tak terima mau Sa'ba dani tak sepura Karuaku ing dalam kekurangan Ibadah zikirmu Loh, Cik ngenteni disepura Dining gusti oh. oh, Allah Kalau ingat Dating dawi pun Sayyiduna Yahya Bin Mu'ad Radiyallahu an Ndawi noponika Miski Nubni Adam jismun ma'ibun wa qalbun ma'ibun yuridu AN yakhruja min ma'ibaini amalan bila aibin pun faham no pembacin tereng jen? bahasa Arab <laughs> sama kali ku lawang jawa niku gitu niku dawuhipun Sayyidunnal Imam Yahya bin Muaz radhiyallahu an anak Adam iku saaken nopo saakenen niku Syekh Yahya bin Muaz saaken awake cacat atine cacat tapi oleh sombong iku mek wis duwe lelakon Mek wis duwe ibadah zikir napa male cumak duwe ilmu thok. Sumbar dek iku sakakan-akan dek niku gak duwe cacat, gak duwe kekurangan ana ing zahir batine. Ayo katah napa mboten ngeten niku pun kadung sumbar. Kita sing duwe ilmu modele wis cukup elmune sing duwe ibadah modele cukup ibadae sing duwe perjuangan modele cukup perjuangane sing duwe pelungguan, modele wis pas wis tepat pelungguhane digawe bemper pelungguhane ilmu ibadae niku mboten ngilingi mek asal usule awake atine niku wis nggawa ca cat kula kali sampan ngeten napa mboten nen sok kene penyakit atine mong kok mek pun ngeten dos pundi kula inget dateng dawi pun sayyidun imam abu abdillah al qurashi radhiyallahu an dawuhaken idza talabahum bil ikhlas Talashat a'maluhum Wa idha talashat a'maluhum Zada faqruhum wa faqatuhum Fatabarra'u Ang kulli shay'in lahum wa minhum Dawhipun Uwang uwang singrasondwe ilmu Uwang uwang singrasondwe ibadah uang sing rasa duwe perjuangan. Mek wis dituntut karo Gusti Allah tentang keikhlasan talasyat a'maluh, ente amale. Lah mek puntek dos ayo. Mek awakmu ngroso gak iso sing kaya ngono, tambah ana ing dalem awakmu ngerasa ngroso butuh merasa kepingin nopo pinaringan rahmat pitulung saking gusti al niku pokoknya e, niku sakjane niku jadi torekot niku sakjane niku mboten angel mboten torekot niku nguru iku lo kali panjen dengan seng gentleman Kita, ayo aku nono ojok Ojo sombong, ojo gengsi. Sopo asal purwamu iku sapa sakjane niku? Mek cara dawuh Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, ape sombong nang endi? Wong kedadeanmu asal iku teko kok. Ngenapa mboten? Mek wis kon dadi ngalur ngidul sangking Saking mergo indai pitutupi gusti Allah Mekon gak ditutupi keindahan songko gusti Allah Rupa kulitmu iki dibuka Gowo pokon ngalor ngidul ngetan ngulon Cuma gowo basin tok no awakmu Ayo ngein apa mbetin monggo saman belek Mek wes di akhir mungkuk mek coro dohir Maka awamu besok bali mati menyengersani pun Gusti Allah apa oh, sing ono no awakmu Cuma enggak mau batang kok Maka ini coro dawah Dipun dawi no poni kok Sohih Amalaka ikhlas Lelakon ibadahmu ku bener no genak no Nenggo ikhlas Wah sohih ikhlas Bitta beri minal hauli wal kuwa. Ikhlasmu ku genakno mane. Genakno nopo. Digenakno bebasno awakmu. Di bebasno songko nopo. Songko ngaku-ngaku. Dwi kekuatan, dwi kemampu. Lu nikulu. Sama kepingin dadi wali nopo mbak jen. sampan semerap wali niku mek pun numpuk-numpuk elmune pun numpuk-numpuk ibadah zikirre barang pun ajenge ngancik dateng maqamul wilayah barang pun ajenge dadi wali niku diangkat wali dening di Gusti Allah dilindungi dening di Gusti Allah Kawitané perlindungan sangka Gusti Allah dateng wali ini ngaku, nga? ngaku, ngaku. ku nopo, dibersih atine duwe sifat ngaku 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 ngaku. Pok santan niku pok ta sing cukup elmune, sing cukup ibadah zikir, sing cukup perjuangane, nek sik ana duwe sifat ngaku ngaku, ojok maneh salah, masih bener. Nek dua sifat ngaku-ngaku Dawi pun kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al Jailani radhiyallahu an Podohai wong sing koyok ngono mau Podoh karu ati ini durung dibuka Karu gusti Allah Niki hati-hati niki Makanya teng Mana kipipun Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Ghadir Al Jailani radhiyallahu an Dipun dawuhakan nih kok wa kana qadamu at wal muwafaqah ma'at tabri' min al hauli wal kuwa dasar pijakan ingkang dipun pijak ingkang dipun salat ingkang dipun selai dening panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al Jailani radhiyallahu an dorong-dorong niku nopak ataf Wihu pasrah teng Gusti Allah Nopo mawon dipunbalikaken dateng Gusti Allah masalah rezeki nywun dateng Gusti Allah Enggeh ya Allah nopo ingkang kulau suwon ya Allah pancennda doaken saya dateng iman kulo iman keluarga Kulo njadosaken Ridha panjenengan ya Allah panjenengan pari kulo ya Allah. Mboten Me dadosaken sae pikantuk ridho saking ngersa panjenengan ya Allah, panjenengan taringi kula ya Allah bali teng Allah. Kita ing dalam ibadah nggih tawhid, pasrah dhateng Gusti Allah, kula ngeten niku, ya Allah, mboten enten nopo, nopo, ya Allah, namung semata-mata kula ya Allah inggih menika ya Allah, namung mangawula dhateng ngersa panjenengan ya Allah. boten enten niat napa-napa ya Allah. Wattafwid wal muwafaqah. Di samping pasrah wal muwafaqah, mufaqot nyocoki dateng napa-napa ingkang dipun aturaken dening Gusti Allah disampurnakaken klayan akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mek wis atine pasrah bentuk zahire wis muwafaqot nyocoki kelayan syariate Gusti Allah najeng napa dibarengi ana jroning atine ma'addabri minal hauli wal quwa beten ngrasa ngaku ku ngeluget teluh ingkang dipun cepeng dening panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al Jailani radhiyallahu anhu Tadi terus pun Mek pun ngeten niku Hijab Aling-aling Aling-aling niku Nopo coro konco jowo niku nopo Faham aling-aling niku Nen Tebengan Nge <laughs> okay. Aling-aling sing barak no ngaling-ngalingi atine dialing-alingi isa makrifat karo awake dadekna no makrifat menyang Gusti Allah niku enten kalih siji enten aling-aling zulmaniyun aling-aling sing pancen rupa peteng nomer kalih enten aling-aling nuraniun pancen rupa padang. aling-aling sing aling-aling atine menyang Gusti Allah sing rupa peteng niku sing bentuk napa sing bentuk nuruti syahwate hawa su. ngeta nuruti dateng kebiasaanipun hawa su. niku termasuk aling-aling sing bangsa peteng Ingkang nomor kalih wonten aling-aling sing bangsa nur. aling-aling sing bangsa nur sing bangsa padang niku napa? Rupa ilmu, rupa ibadah, rupa zikir, he? rupa perjuangan. Tapi wekdal piambakipun nggada ilmu nglakoni ibadah, zikir, perjuanganen kala wau atine niku mboten dipun balekaken dhateng ngersanipun Allah. Sing penting aku wis sembayang. Sing penting aku wis duwe ilmu. Ngeta, sing penting aku wis nglakoni ibadah. Niku sing digawe banggaan, sing digawe gembar-gembor. Ngeta, apa kurang cukup. Kadang-kadang mergo ketok mata, nek di duduk-dudukna teng wong, kepengin diakoni karo wong. Ngeta, niku termasuk hijab aling-aling sing bongsok nur Nopo sing besok boten bakal dumugi dateng ngersani pun all Allah Niki kata nopo mboten niki nah, Mandek teng merikut tok Kita aku kepingin gawe masjid Masjid ikulak pancen bagus Kita pancen kanggo ibadah menyang Allah Pun bener niate niku tapi barang pun masjid utawa pondok perjuangan nopo niku kedadosan pun dados utawi setengah dados kadang-kadang melebu, niku gangguan saking setan niku melebet, napa mlebete niku ngaku awake dhewe napa sangka wong liya Damel napa Pak Ustaz? Damel masjid. Mm, gie, Masya Allah. masyaallah. Cek ageng nggih masjid niku mm, nggih kula niku lho niku ta. Niki kathah napa mboten? Lah wong sing koyok ngeten niku tandane niku napa? tandane niku boten sampai mikiri ug wong sing pancen bantu krona Allah iso jadi krana Allah niku boten mikiri sing lagi menang non niku napak pokoke pokok aku oleh bantuan urusanmu kon riak gak riak keterima gak keterima iku urusanmu sing penting aku memperjuang no gawe masjid iki bantuun ku kata napak botten niku boten dicakna ana niki. Iki lho. Engga kok mek uwong cara-cara ngaji fikih niku. Ya napa sih? Kira-kira nrimo uwong, nrimo peparinge uwong, tapi uwong niku oleh maringi teng kula kali sampeyan niku mboten ikhlas, tapi mergo isin karo wong liya. Kita merga wong liya niku ku ngei, me awa e ku mboten enak. ing mongkoh kula lo semerap, me sampan maringi, ku merga isin, didilo wong, me ga ngei. Ku hukumin rimo, ni ku koyok nopo se. Ni ki mboten peduli, kadang-kadang niku sing penting pokoke pondok dadi. sing penting pokoke masjidku dadi sing penting pokoke lha niku lho niku tandane niku napa sing kathah niku napa oleh ibadah oleh berjuang niku cuma mandek teng permukaan mawon niki wis termasuk hijab dialing-alingi besuk wonten ing ngersanipun Allah niki kathah napa mboten niki kinten niki neng ati-ati ngeten niku Ing mongko kula kali panjenengan niku napa kepengin kateri kepengin katerimo. Kita panjenenganipun Sayyiduna Zainul Abidin radhiyallahu an putunipun Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam paring dawuh kullu syai'in من أفعالك إذا اتصلت به رؤيتك فذلك دليل على أنه لم يقبل وكل شيء من أفعالك إذا انقطعت به رؤيتك فذلك دليل على أنه يقبل رنكسي بنتاوه lakon apa wae singkon lakoni mek pendelengmu pendelenge atimu ngerasa mek apa sing kon lakon iku pancen kemampuanmu gak kon pedhot sangka awakmu kon balekno menyang Gusti Allah pancen iku surga aku mampu pancen iki bidangku pancen iki ilmuku pancen iki ahliku kita mandek teng meriku mboten dibalik no teng berkat rahmat pitulungi gusti Allah ibadah perjuangan nopo kemawon senajan sah munggu hukum syariat tapi besok gak diterima karo gusti Allah niki hati-hati niki niki urusan makbul niki kita Jadi, mak cara ringkes sedawuh ingkang sampun dipundhawaken dening Gusti Allah napa sinika Wa immin syai in syai'in illa indana khazainu napa mawon ingkang wonten iki napa kelebet napa sisimpenan ingkang agung ingkang wonten ngersanipun Gusti Allah Dadi kula kalih sami niku cuma kari ngunduh, mawon sakjane niku ngono kok digawe sumbar-sumbaran niku lho. Coba ngantos para ulama sufiyah sopo wae jelas ikhlase krana Allah Gih? jelas ikhlase krana Allah senajan wong mau walau balagh a'la darajatikum malil auliya senajan wis dadi wali sak mulya mawon jelas ikhlase krana Allah tapi barang waktu nglakoni ibadah apa maneh sak ibadah Awake kalau wau gak ngrasa kurang ibadehe. Hmm? Nomor 2, gak ngrasa kuwatir atine, kuwatir gak ketrima karo Gusti Allah. Wong sing kaya ngono mau termasuk wong sing gak to duwe tata krama ana ngersanipun Allah. Coba. Mumpung digawe enak-enakan ibadah niku. Ojo dianggep pokok cukup, pokoke wis beres. Mboten Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam hatta tawarramat qadama sampai sikile niku abuh oleh ibadah teng Allah. Sik tetep Kanjeng Nabi niku wiritan matur teng Allah napa no ingkang dipun waturaken subhanakalanuhsi sana'an 'alaika anta kama 'ala nafsik. Duh Gusti Allah, Maha suci panjenengan ya Allah. Boten mampu akal kula ya Allah Boten mampu ilmu kula ya Allah Boten mampu sedoyo nopo saking kula ya Allah Kok kula niku saged ngitung-ngitung saged ngalem Muji dateng panjenengan ya Allah Kados panjenengan ngalem dateng panjenengan piyambak ya Allah Boten saged kula ya Allah Niku kanjeng Nabi Wama ma qadarullah haqqa qadri ojo oh, ngerasa cukup Niki okay. Kula ingat datang dawi pun Sayyidun al-imam Hujatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu an Niku dawi napa? Innal abda La yasjudus sajdah Wa fiha al khushu' Wal khudu' ما يظن أنه بلغ إلى أعلى عليين ولو كسمت ذنوبه في تلك السجدة على جميع أهل الأرض لأهلكتهم أجمعين نكتا بون منذ أن قولني الله و dekne mau sujud menyang Gusti Allah ing mokok ing dalamlem sujude mau temen temen Atine rohhanine madeb menyang Gusti Allah sampai dekne mau tu meko on ing mam alak ilin wong-woong sing temen keterima wong-wog sing temen mulya on ngersani pun Allah, Tetapi tetap dosane ing yang dalam sujudnya. Yang kaya ngono mau. Sampai dibagi oleh umat. Saat dunia itu. kabeh bakal rusak. Sebab dosanya yang sujud. Bukan cukup. Bukan. Ini loh masalah ibadah. Ini aku ingin menerima. Kita Mugi-mugi pinaringan kebika mana kelam panjenengan dengan diri Allah. Mugi-mugi. Kita -mugi. gitu. nikilah. Jadi tahu rekod niku mboten dawo dawo. Aku nono sopo awakmu. Si tempo puniku wanten hikayat. Si tempo puniku wanten panjenengan, pan priagung ingkang sangat alimipun asmonipun sayyiduna syekh ubadah al maliki Melebet dateng dalemipun sowan dateng ngersanipun sayyiduna syekh waliyun min awliya illa syekh madian wakdal kempal-kempal kados mekaten wau Syekh Madian Kalowau Boten ngurmat, mboten mulyaaken, Boten oleh dateng Syekh Ubada. Dipun jarno mawon. Kita wis mlebu-mlebu dhewe, wis tele ongon dhewe wis padha gedine kok. Tapi Syekh Ubada tersinggung. Wong dhekne niku napa ngroso ngroso kiai gedhe. kenapa kiai gede niku pancen alim ulama jagoan tapi sing barakno mboten gede niku no, gede. Ngeta? Mboten Ya Sayyidi ma man'aka an tu'tiani hakki fil ikram? Matur kula Syekh Madian. Napa no, sampeyan niku Kok ngantos mboten paring dateng hak kula sing rupa ngurmat mulyaaken teng kula. Biasa nek kiai gedhe niku lak nduki lak mesti dipapa. Kok sampean mboten mapak kula. Kok mboten ngrenggo-ngrenggo kula. Kok kula niku sampean cul diwi-diwian niku lho. Napa mboten semerap sampean sampean dilok teng tangan kula niku. Lak enten strepe. Jepun jawab. Kaifa. Wa anta musyrikun. Ola nopo kuloniku mulia akan panjenengan. dengan. Wong niku wong musyrik kok. niku syirik kok. Matur syahmatian. Wama wajhu isyroki. Sampaniku saget. Ngarani kula niku loniku wong syirik. Nyekuto akan klayan. Gusti Allah niku nopo. Beda. Kira-kiraku lo kali sampeyan. Gitu. Tepak ingetaniku sampe, diingetanakan kali uang, ini kira-kira sampe gelut, nopo mbeten. Nen? Nen, alau pemulya na wakmu, alah wong gayamu, kaya wong syirikmu, no. Kira-kira sampe gelut, nopo mbeten. Tersinggung, nopo mbeten. Loro, nopo mbeten. Hati sampean. Loro. Wapacan loro. Nggak tak coba saman beten loro masih kesenggol beten nopo nopo. Nggak tak uang saman panjen loro. Dorong kesenggol man pun ngeten ngeten. Nggak tak. Nggak tak. pun jawab di madian matian. Tandani pun sampai niku kelebu uang niku syerek nyekuto akan dateng gusti Allah niku. Wakdal sampean wau melebeteng niku pun kulo dilok teng mana sampai niku kepingin dimuliak no kepingin dihormat hmm? kepingin digong ing mongko musti ini sampai niku keda semerap sifat mulia sifat agung niku gadani pun gusti allah olah no pas apa jaluk dimuliak no niku enggak napa macet ayo jaluk mendel Syekh Ubadah Al-Maliki sak bak dani pun mendel didawi kados mengkaten kalau wau moto syahadat ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah tubtu ilallah wa hadha awanu dukuli fil islam moto syahadat malih kula tobat gusti Allah sakniki kula wiwit melebu islam sing sa'estu estu Jadiwi ini ku si Islam-Islam KTP. Ayo, nge-napa mbak Tim? Iki lah. kok ngeten ini ku nopo? Merkong, ngeten. Nge-napa? Ang salipun al-maliki radiyallahu anka lawa'u niku. Sik dereng sampurno islami. merga jeneng istlam niku ingkang nomor 1 tunggal napa al ingkiadu manut tunduk dhateng ngersanipun Allah nggih okay. nomor 2 waterkul munazaah lillah fi awsafih wa ma yastahiqku ojo sampik nantang Ojo sampik nglawan. Nglawan napa niru-niru karo sifat Gusti ol. Allah. Ngeta. Lajeng ingkang nomor 3 napa wa mulazamatul a'malis solihah, netepi amal sing sa. Lajeng ingkang nomer 12 waruyatun nafsi annehu ahqaru khalqillahi ta'ala almu'minin awake ngroso ngrasa napa ngrasa awake paling ino sakdu nya karo wong sepadane wong mukmin lho niku tandane wong napa wis sampurna islame ing dalem bati batine mek diangen-angen. Sampan kali kulon niku pinter pundi kali iblis. Nen? Kira-kira iblis niku alim no mboten? Nen? Alim. alim. Alim iblis niku menungso niku lho. Nggih, sak liyane panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam panjenenganipun Nabiullah Musa, poro nabi Allah Musa para nabi nggih ta sak wali-wali niku napa saged langsung dedawan klien Gusti Allah saged napa mboten Nen lu iblis niku Sakit iblis niku fa nih ya Allah innaka minal munzirin sak nakal-nakale iblis nggih ta Sak duraka durakane iblis, iblis niku matur teng Gusti Allah. Matur napa? Inni akhafu rabbal alamin. Aku wedi karo Gusti Allah. Wedine iblis kare Gusti Allah niku napa? Iblis mboten nate piyambakipun niku ngaku-ngaku duwe sifat koyok sifat Gusti Allah. Mboten durakane iblis niku mergombo tunduk perintahipun gusti Allah merga piyambakipun remen ngajak tiang-tiang niku duraka dateng Gusti Allah. Dateng masalah hakipun Gusti Allah, kemuliaanipun kaagungipun Gusti Allah, iblis niku mboten kersa. Siji menungso, menungso niku. Nggih, sik menawi sampun mekaten napa monggo kula kali panjenengan niku napa diwalak-walik yak nopo kemawon yak napa ibadah zikir kula lan panjenengan katrima dening Gusti Allah la carane napa carane Matur supados katrima dhateng Gusti Allah sak badani pun ibadah, sak badani pun zikir. Ayo sing temen oleh nyuwun dhateng Gusti Allah. Merga menungsoni menungso Kadang-kadang di ilmuune Dining Gusti Allah tapi ketutupan lelakkon nggina pembeten kadang-kadang wis dibuka ilmuune pinter wis ake ibadae nyang Gusti Allah tapi ditutupi karo Gusti Allah boten saged eh las mungkin pembeten Elmu uwis ibada uwis keterimae ketutup kita samempat mele bundi sak niki akeh gak keterima didik keterima mele didik keteri tandanne ni uang niku keterima niku luwih temen oleh nhunga sakdane sembahyang ibadah tin ambang sakuruungi. kira-kira slamene niki pundi nemen pundi giat pundi ing dalem ajenge ibadah karo waktu dungane. Kan waktu sampean wiritan timbang sampean waktu pertama usholli zuhri Alhamdulillahirrabbilalamin Kita terimbang saman waktu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terus beritan Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwa alhayyal qayyuma Wa atubu ilai Kira-kira naman pundi Mustine sing luwe temen iku waktu wiri wiritan sampean mboten kali kula sing kathah niku assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah padane wong teko playon adun ambekan tolat tole lega modere niku tekok apa wis bebas saka belenggu ayo ngenepen meten mau jelek dia enak enak no wirita nih kuasal senggol senggolan astaghfirullahaladzim dia nama beten La ilah illallah wahdahu la syarika la lahul mulku ronoan po ronoan kita mau ini niku napa wujudnya waktu sembayang niku seakan akan napa niku ngadepi ketersiksaan ayo dia nama beten lo niku makanya panjenengan pun sayyidunal imam علي رضي الله عنه وكرم الله وجهه داوي داوي كُنُوا لقبول العمل اشد منكم اهتماما للعمل فانه لم يكل عمل مع التقوى وكيف يكل عمل يتقبل. dawi napa dawi mangkane kon kabeh iku ing dalem supaya keterima ibadah zikirmu ayo luweh temen mergo keterima, katerima dadekno takwa menyang Gusti Allah niku napa gak ana ukuran titik akeh nggih napa mboten sing diperlokno niku napa temen temene ban Lah tak takon. Sampean kali niku kalih kula niku Kira-kira waktu nangisi dosane karo nangisi ibadahe niku kira-kira temen pundi? Nek sampean nglakoni dosa. kira-kira Kali sampean niku nangisi ibadah sampean niku kira-kira luwih kathah pundi tangisine niku? Nah, lah niki Musti sing akeh niku nangisi dosa. Niku mek cara wong tarikat niku kuwalik. Iki lho, mustine sing ditangi niku sing luwe temen, sing luwe akeh niku waktu iba Jok, Contoh nih eh. Mek kula kalih sampean niku gak ada dosa mergo nyolong. sing ditangis itu Pak siji tok dosane nyo long tapi nek sampean kula kali sampean nangisi ibadai coba pirang kesalahan siji mungkin waktu nadeke gak tepak nek tangan gak tepak waktu rokok gak tepak waktu sujud gak tepak ngene apa mboten nomor loro sing diwaca gak mapan. Gak bener. Nggih ta? Wis nomor 3 sik hati atine menggo teng pirang-pirang macem. Luwe tambah akeh no, pembetin, mboten? Si sik ibadah sing disuwun nang ngepura menyang Gusti Allah tinimbang dosa Dosa nih Nen? Kangelan napa no, mboten iki? Nen? Mek sampean kali kula ngeten niku pun ngrasa angel. Angelo angel tapi ojo cilik a. Di kula kali sampan niku ibarat niku podo kali manuk. Manuk niku napa enteng critane manuk niku saged miber ngenggo suwiwi siji. Enten. enten, mesti nggo suwiwi lho. loro kula kali sampean ada suwiwi loro sing siji suwiwi ngroso wedi sing siji suwiwi arep-arep karo rahmate Gusti Allah makane para ulama thariqat niku pun ijma pun mufakat mek wong iku duwe rasa wedi menyang Gusti Allah wajib wajib duwe rasa wedi mau enggal-enggal lang dilakoni duwe ati arep-arep karo rahmate Gusti Allah kudu. Merga niku dadi ana akibat putus asa. Terlalu arep-arep dateng rahmat Allah niku barakno kedawan-kedawan gak lang enggal-enggal nglakoni ngenteng no. ginapambeten dadi kula kare sampean niku monggo ngeta nek wis duwe ati rasa cepet nyuwun rahmat dhateng Gusti Allah Nopo mali mek wajiku lo kali sampani ku dibuktik no ibadah. Dibuktik no rupo nopo. Rupo teng gusti Allah sing sembahyang. Ayo tambah ditemeni oleh arep-arep rahmati, oh. rahmati gusti Allah. Ayo ojo iling dosa Sing diiling ni ku gusti Allah. Kita. Sa'ba dani gak ada sifat wet. Dime sampan. elen tengguri mawon sing diilingi dudu sothok mawon kulina nggin sampean kali kula niku kuline napa saben nyebut kalimai Allah asmanipun Allah Gita, saben wiritan saben zikir nggawa kotoran nggawa napa nggawa du aja nggih digedhekno ya Allah Panjenengan kula niku kathah ya Allah, kathah lepat kula ya Allah. Kranten menika ya Allah, kula langkung ngakeni dhateng agungipun rahmat panjenengan ya Allah. Sampan buah eling dosa niku. Mek sampeyan eling dosa tok. Allah Allah Allah, la ilaha illallah, Allahumma ya Allah, ighfirli ya Allah, ighfirli ya Allah. tapi sing sampean delok niku mboten nur rahmat sangka Gusti Allah, sing sampean delok niku cuma eling dosa tok. Lho niku barak nang nyrimpeti niki ingkin niku. Nggih, pun paham nggih. Dadi napa ayuk sing gedhe ati napa angsalipun percaya dhateng rahmatipun Gusti Allah dikumbah. Saman kepengin mandi napa mboten zikir. Den kepingin la niki mulai wingi wau dalu wau isuk pun zikir napa dereng sampun mek pun kula kali sampan pun zikir pun ibadah pun ngerasa mandi napa mboten mandi nopo, nopo kemanden napa sampan niku kok mboten mandi hmm kok mboten saged nolak setan kok mboten saged nolak hawa nafsu mergo sing kathah niku napa mboten pas mboten pas mboten ditata dise atine niku ing dalam waktu zikir teng Gusti Allah. Ngenapa mboten? Pokoke-pokoke la ilaha illallah Allah Allah. Ing mongko teng Al-Qur'anul Karim niku sampun dipun dawuhaken napa dawene kok innal ladzina taqaw. Mek wong iku wis takwa Allah. Takwa Allah niku pun diarteni dawah-dawah. Dilo perlu nih dice, kita niatnya sing api hati ini ditoto, mek pun ditoto genah, kita idah masahum to ifun mina syaitoni diganggu setan tazakkaru. karu dikirin langsung iso dirasa no, beten kok dikirin diwocom beten kita langsung dibuka hati ini dinding gusti Allah faidahum mubesirun bakal padang atire ini tapi niatnya husnun niyah ini kudu dice coba kalau tak takon saman wau meriki niku niat nopo derek ngaos derek ngaos niku nopo sih derek ngaos niku tele ilmu nggak entah padahal tele otis mawan tele ilmu mari nggak entah Ing mongko Gusti Allah niku teng Al-Qur'anul Karim babakan ilmu niku pun jelas. Mek dikira kalawau sampun dipuaken ya ayyuhal ladzina taqu. Ilmu nggene ten. Napa wasmau. Takwao menyang Gusti Allah. Mek kon wis takwa wasmau rungokno. Ilmu iku Lah, kula saat niki kepingin takon teng panjenengan. Wattaqullah niku kula pingin takon. Sampan itaqullah mriki wau napa coba kula pingin takon. Apa? Nyuwun ridhonipun Ridha Allah niku teng Gusti Allah. Sing kula takokno niku awak sampean kali kula. Piye to? <tap> Nen, <tap> nggih ta. Engko modele pokok pokok ridhoi Allah ridho Allah sing kaya apa nge sing enak-enak sing boten enak nge boten ah ke tunggal lewat gus ridhoi Allah tapi sing cocok nge boten ridhoi Allah nge cocok ke dewe ridho Allah ini mereka mereka lho mereka kata-kata ridho niku nge menyangkut dateng sedayanipun cara zahir cocok karo syariat cara sampurno cocok karo akhlak cara batin kudu sesuai karu kersanipun Allah ing dalem ngukur sesuai karo kersaning Allah sakpira ukurane oleh awakmu ing dalem oleh njerok mangawulomu menyang Gusti Allah angel ridone kucok ojo dige omong-omongan tok ayo pingin takon wattakullah wasma'u Takwaloh Allah sama tentang beri kini nopo wau akibatan lang buyar produk luwe kulo <laughs> akhirnya lo niki dijawab kita derek dawe Allah nabi larangan ini gusti Allah kita siji tempo waktu imam Sufyan Sauri radhiyallahu an. Badi berangkat ngaji niku di penggak kali ibu e. Eh. Apa nang di kuele? Badi ngaji kulo bu. Lele. La tata ilma illa ida nawait al Wa illa fahu wa balun alaika yau mal kiamah. Oh, Ojo pisan pisan le. Kueku kepingin ngaji tele ilmu tapi waktu koniku berangkat tele ilmu iku gak kon bareng niat ilmu sing kon hasil no mau bakal kon lakoni mek sampai cuma tele ilmu tok le gak kon baringin niat kon lakoni ilmu mule besok ilmu muikule bakal jadi no fitnah ono ing akhirat ngersani pun Allah Ayo enak nopo badan. Kae enak. Ayo niato. Ayo wa Ayo. Ayo. Ngaos dhateng Allah. Nek Nga? lha nge ngaos kranten Allah niku kranten niku kathah, Cah. <guluh> Nggih ta. Nggih, kranten niku kathah. mek cara dawuh-dawuh. ikhlas ala salah si darojatin ikhlas niku enten telung tingkat enten uang ibadah ikhlas nge kelebet ikhlas ibadah niku tapi waktu ibadah niku nggak ada niat kali supaya dunia ini hasil yang besok melebus warga enten gini apa enten ikhlas niku boten urusan dunya ibadae sing penting besok mlebu warga enten enten ikhlas niku boten krona urusan dunya boten krona urusan akhirat cuma semata-mata cinta rindu krona Allah supaya besok kepeduk Gusti Allah ikhlas niku kataah kranten Allah niku cabe sing pas ngiten lho sampe ndugi mriki ya apa re ado-ado karo karpe iki nglendir kabeh ta coba eh iki pira iki pinten kale lho sik sadar tibane <laughs> niku lho niki ati niki dijawak malih kempal sareng-sareng nah, coba wong tarekat maka ini kalau arti ini tori kodniku toto to, to, ben rikat sama kepingin dadi wong, kenapa pingin dadi wong wongan, kepingin dadi wong syarat itu tori kodniku nufu dula azimah mek dua niat karep apa wae ayo sing tembus di lestarek no, di no Aja oh, cuma liwat barokah. Oh, wis oh. pokoke oleh barokat. terus sapa ape turu luwe kon. Ngeta ayo ah, sing temen, ngeten lho. Pan kepingin dadi wong napa wong-wongan? Ya wong pengin dadi wong kok mek wis kepingin dadi wong, kepingin diwongna wong. Lah ngeten ta, mek pun diwongna wong tentu bakal diwongna Gusti Allah. Mek di no gusti Allah Niku yakno nopo Besok no akhirat Iso paring syafaat Menyang umat Lo ngeten musti ini niku Sana pingin jadi wong Nopo wong wongan. Kamu pingin jadi uang kok lah, mek un dati uang Niku syarati sing disi Niku elmu ilmu Ilmu nekrono Allah Ilmu sing saman kepingin Niku ilmu sing yakno po Sing pingin no wong Niku lo pentit u wong telek elmuikut niati niku cuma siji tok kepingin ngilang no bodne awa dhewe siji nomor loro ngilang noati ojo sampe dialing-alingi karo Gusti Allah Mangkane Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sopo wae ing dalem olehe tele ilmu diniati. Lha niku lho. Supaya ngalahno wong pinter, supaya pamer karo wong bodho, terus supaya payu karo wong liya fal yatabawa makadawu finnar disuk neraka panggonannya Rangka itu kalau kali sama itu, Bukan doa rembuk, Bukan, Mereka ngaji, tele ilmu, Niat ngilang no budo, Ni awa e dewe, Nomor lorong ngilang no, Ojo sampai dialing-alingi, atine ne dening gusti, Oh, Loh, Loh, Nihku loh, Aling-aling niku, Penyakit wong pinter, sing ngaling-alingi, Nopo ilmu ne dewe, kedudukane dhewe, turunanane dhewe, napa mboten? Niku hijab niku aling-alinge wong pinter. Penyakiti wong pinter. Mek penyakit wong bodho niku napa? Gak duwe alasan napa-napa, saben dijak pokoke gak terima, iku wong bodho. Tapi mek mblet niku wong dialing-alingi jenenge. Saman mblet napa? Keblet. <laughs> Jadi cara ringkes napa waqullahu wasma'u ditoto disik digenakno disik atine mek wis digenakno wasma'u ayo dirungokno mangkane tujuan napa tujuan ilmu niku mboten enten malih Cuma siji tok supaya ati sing ya sampean milih pinter umek gak patek pinter mantep milih pundi man wong duwe iman gak tentu yakin wong yakin tentu duwe iman merga napa mboten kurangan wong duwe iman umek mawon tambah pinter tambahan mboten kepethu elmune niku eh bagaimana nih? kalau pendapat saya begini begini tapi kalau begini tuh begini begini pinter ngomong kon ini ku barang dikongkon mele sing saman pele ini sing pundi sing dadek no sahe pundi sing dadek keterima tenggus Allah niku ku sing pundi nanti dulu nanti dulu nah, ini lo ilmu umak. gitu makanya al yakinu al imanu yakin niku ku segala keimanan Pun bon, nggih, dadi cara ringkes Nopo gawan kula kali panjenengan niku Nopo termasuk tipodaya saking ngersanipun Allah. Kadang-kadang uwong niku diparingi ilmu tapi ketutupan atine mboten saged nglampahi ilmu Nih, kadang-kadang pun dibuka iso ngelakoni ilmuni ibadae tapi ketutupan hati ini nopo, beten saget keterima wanten ngeresani pun ong, loh, kali sampan, yakno po, eh, naik didi, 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 ong, oh, iyo kepingin keterima ono ngeresani pun ong, nopo beten, kepi, Ya nopo kira-kira carane niku ya nopo. Al Imam Syafi'i radhiyallahu an iku ndawuhaken. Yam bagi li talibil ilmi ayyakuna lahu khabi'ah min amalin fi ma bainahu wa bainallah ghairil ilmi fa innal ilma ghalibuhu zahirun linnas kanggo uang-uang sing pancen temen tele ilmu krono Allah ojo ngerasa cukup karo ilmu Kudu duwe kesempatan antarane awak dewe secara khusus duwe hubungan karo gusti Allah Mergo gawane ilmu niku napa sing akeh niku ketok wong. Wong pinter tentu bakal napa? Ngajar ilmu. Nek pun ngajar ilmune ku kira-kira enten wong liya napa mboten? Nah, mek pun ngeten dipun apa wae rupa ilmu, rupa ibadah, rupa perjuangan. sing endi ilmu ibadah perjuangan mau si ketok karo wong liya Sik kene dirasa no karo wong liya sing koyok ngono mau besok no akhirat gak pate ono manfaati kita malah kadang-kadang uang uang niku nopo sampai sumbar mek pun nopo mek pun dekne neni niku nopo berjuang Aku ngene iki Allah. Aku nggawe ngene kuli i'la kalimatillah. Aku ngene iki krana syiar Islam. Ngenapa mboten? Napa pali mek di besok gapate ana manfaate teng akhirat. Jeneng napa mawon kesaenan mek sik ketok wong, tentu kesaenan iku bakal dadi dilem karo wong. Ginapa banget? Awake dhewe seneng, ya ngrasa bangga, ndudukno dekne seneng bangga, luwih semangat ketok wong ing dalam waktu ibadah menyang Gusti Allah tinimbang waktu ijen. <kata> mek pun uang niku dilem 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 dipuja dipuja mboten kuat menungsani kekenakan mek pun kekenakan dikundudukno napa no, ganjaran no akhirat wis diundo dhisik no dunya besuk aja arep-arep ana ngersanipun Allah Loh niki masalah niku. Mangkane sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Men ono wong ngelem-ngelem nang awakmu, opo mane wong-wong sing ngelem iku cuma dilat nang awakmu, opo meneh sampai atimu gak kuat, Joko no awu sawurna no nang rayine wong iku, tinimbang kon dilem wong anguran dimusuhi karo wong." Mek pancen wujudnya ngelem mau Ndadek no Iman Lah, mek pun ngerti pun di Ilmu kula ibadah kula kali sampan sing ketok uang koyok ngeten boten jaminan sing koyok ngeten Sing dadek no jaminan iku nopo sempat no Senajan sak menit rong menit limang menit Semata-mata ngerosodadi kaulani pun gusti Allah kita, Kalau pingin takon, sama temeniku niku kira-kira niku kapan? Waisu mantun zuhur, nopo mantun asar, nopo maghrib, nopo isya, nopo mungkin dalu. Umat Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi wa alihi Wasallam diajak ya nopo mawon niku kangelan. Nopo macam kalau kali santan niku nopo awak ya pes. Gini apa umurin dek Nggih ta, awak yo gak kuat si kalan karo hawa nafsu. Nggih napa mboten? Tapi tetep enten jaminan wis gak apa-apa Senajan titik pokoke temen. Saman kok takone. Pun tak paling enak temen iku waktu dalu. Nggih napa mboten? Kok tak takon. Saman dalu niku jam pinten biasane tangi niku? Jam pinten? Jam 3. Jam 3 niku subuh niku jam pinten nggih subuh niku Jam sekawan nggih Kira-kira niku mek tangi jam 3 niku sampean kalih kula niku sing kathah Napa saged melek Sampai subuh Saged apa mboten Kula mboten ngomong mugi-mugi Sing kula takon kuwi wingin-wingine kok mugi-mugi mugi ki Mugimu -mugimu lak ngin dalu Sing wingi Nen? Saget Saget niku mulai jam telu sampai jam papat niku Nopo keisan isen weret Nopo keisan isen weret karo rodok ngantuk Suci tempo niku nge? Sayyidunal Imam Ali Al-Khawas Radiyallahu anhu Niku wali niku nge, menawi bade sholat dalu niku berangkat jam kali welas Pancen sing sae niku nopo sepertelone wengi sing a akhir kanggo wong sing telek niku gitu tapi kanggo wong pancen sampai sobo nge mulai awal nging sing sae Gena pembetin, pun Syekh Ali Al Khawas mennahi berangkat jam kali welas niku boten langsung mlebet teng masjid Nenggo Klayan muriitipun dipundhawi mongnggo kiai, enggal- enggal mlebet ngomboen oh, Ku boten wantun Kedah netepi tata kramo sing mlebet dhisik nuku priagung priagung saneskula dadi nepo kawitane Poro wali waline Gusti Allah sing kathah niku napa jam 12 niku pun dugi niku napa kok sampun dugi Panci kula kali panjenengan niku ingkang sumerap selaminen iki para malaikat niku wonten gantosan niku malaikat njagi siang kelayan malaikat njagi dalu da nggih napa mboten sing isuk mulai subuh ngetah. sing manjing bengi mulai manjing mai. maghrib nggih ana pambeden ing mongko jam kali 12 niku wonten tambahan pasukan malaikat saking ngersanipun Allah ingkang dipun siyapaken kagem tiang-tiang tiyang ingkang manahipun kagungan niat sing men Mek akung kok bengi bakal madep sing temen menyang ngersani pun Allah jam kali welas niku pun ditenggo sampun setengahhipun para wali boten kersa melebet jam kali welas niku merga awak ing rasa ina disikaken dateng tiang-tiang ingkang Agung ingkang muliaklina Langkin wonten ing sepertelone wengi ingkang akhir, Dipun tambai maleh kemulianan kala wawu, Nopo tumurunipun gusti Allah, wonten ing langit ingkang aw, awal niki. Pun, zaman biasanya jam pinten niku. Nen, kali welas, Kedawan nge, Boten gak ada totok romong ghe. Abajan nah, ka iso siap. Ngenapa mboten? Jam pinten? Kale 3. Saestu siap. Oh siap siap. <laughs> Turu tak selentiki kok. Pek dal panjenengan niku zikir dalu. Sampean manggen wonten panggengan ingkang sepen nggih, sampean petengi panggenganipun. Nggih. Mripatipun dipunjagi saking mirsani napa-napa ingkang boten kiyat. Manahipun dipun siyapaken dhateng ngersanipun Allah. Nggih. Cara nyiapaken manah Menawi kula lan panjenengan niku zikir khafi. Zikir Allah Allah. Saben panjenengan niku zikir pikantuk setunggalatus utawi kantuk pinten kemawon. Sakkiatipun panjenengan. Eh, cara pemikiran cara manah wekdal panjenengan niku Mbak Doni pun zikir Allah, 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 Sampai niku meneng, Sampai enggak akan nafas niku. Pelan pelan. Buten nyebut Allah Allah teng mana sampean tapi sampean ngelatih ruhani ini engkang inget dateng gusti all niku sing perlu niku mak wau lah saking mana hipun Allah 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 mungkin menahi sampun pikantuk sedosa napok selangkung pokok i ganjil sampan atur nafas niku atur genna gen nyebut ingkang meampmpa kurahan ini pun inget Gusti Allah menawi niki saged hasil melebet dateng sak lebetipun mana ya hasil sing kados ngeten menika, langkung hasil tinimbang dikir wonten sak wonten sak lebetipun mana wonten manahipun senajan tigang dosa tahun iki jadi pun dijarno dikir Allah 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 teng sak lebetipun mana lisane Allah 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 ini diuruki Allah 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 ini dicul sama jarno mawon melampak nafas sing pelan kita wong coro ilmu dohir mawon wong yoga mawon sababiae. biaye ngatur nafas sakit monjo kok mosok saman kali kulo uang torekot kala karu satria nusantara mungkin di kita cuma niki torekot betul diomong tentang riku niku kita mungkin saman jadi wong sakti Ngeta, malah mboten dadi wong kramut. Sorong, ngken, Chan milih pundi? Sakti mboten kramut. Mboten sakti tapi kramut, milih pundi? Lho niki lho mboten telek sakti zahir mboten diurui. Mek pun Allah, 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 Sampan latih limo Ojo ake ake, mek sampean mungkin anu mawon yai, pulau jangkepi sewu, Allah Allah, awet kulo coba beten kuat menungsane, sani mekiti kita sepolo mawon Allah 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 saman mendel sampan nafas nafas si pelan sing toto kromo sampan melakok no kalimah Allah niku melok metune nafas melebune nafas dilatih kadang-kadang teng merikiniku niku kita menawi kula kali sampean niku mergo awake mboten kuat sampai keturun sak niku mboten keturun kula kali sampean niku kita enten kadang-kadang nur saking pun Allah menawi sampan kali kula niku melek malam mboten kuat kita jadi begitu keturun enten nur niku saking Gusti Allah Mungkin sakit dirasa no sama mantun subuh. Biasa ya aku murang muring. Saya ikut diganggu om. Allah wis Carno wis muka muka kano opo opo. Lo jembar. Lo niki diramut niki. me niki diramut insya Allah. Punya apa kira kira? Siap no betin Nen, coba wis podo tuwo Nen, ngek si coba. Nggih, nurik saking Gusti Allah niki lho. Allah, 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 Allah. Samanjarno, cek. Nafas Allah alam dipun rasakno Allah. Allah. Mboten disebut pikirane kali ati niku mlampah dadi siji. Cek ta? Mungkin rada kesel titik, rada pun mboten kuat eling liyane Sapan sebut malih Allah, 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 Allah. Jadi kalimat Allah sing disebut nok jerone hati ini nopo. Cuma minongko pembuka minongko kunci sing di ruhani ini sakit eling gusti all. Lho niku mek sama niku sampai turu keturun sing pokok bokongi tetep mutamakin mak ada mek corofake ngi batal kok wudu apa teng meriki sampan pikantuk nur saking ngersanipun pun Allah. Lame pernyataan tu pun di diniati nganggo zikir la ilaha illallah utawa ahad diniati nopo bebas no awa e supoyo bebas ojo sampai manjing nero kok lo kulo perlu nopo berhenti ni neng Perlu se Niki. Oke. Okay. Disamping nyewon akan kulolan panji... supados bebas saking neraka Ugi nyewon akan datang... Senten kemawan... Poro guru-guru... para pini sepuh... Langkung-langkung datang tiang sepuhipun ingkang kalih Kita... Mbak ten kata mbak ten... Dikir niku enten tiga... enten zikir dines enten zikir borongan gotong royong nggih ta enten zikir diskon zikir dines niku dinapak-napakno zikir ta record la ilaha illallah 100 widadha berarti nek dikurangi Allah Allah sewu Sewu, mboten kenek dikurangi. Masalah kemroco titik nggih nyuwun sepura. Nggih ta, wong jenenge niku zikir dinas. Mek zikir gotong royong kados zikir khususi, kados zikir vida. Mek sama nenten sewu. Ngeta enten petong ewu mangken sing rawo, cuma kulo ge deket, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sewu dipake petong ewu pinden Angge seribu ge, seribu dikere peng sewu, di dikiri wong petong ewu pinten. Lo soge sampean, kapan male sampean, dikere petong juta, wong oh, sewu aing runeng kok niku sing perlu Ye, niku zikir gotong roh gotong royong enten zikir persen saking pangeran mergo saking welas rahmate pangeran sampean maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim bi alfi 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 ngene 1000 1000 1000 1000 kali la haula wala sakjane la, Sak la haulae ping siji tapi mergo rahmate Allah ya oleh ganjaran padha mbek maca sakju La ilaha illallah ada dama fi kholki sama melo hitungan sing didadek no pangeran pirang krekil sampean kita ulas si pangeran diparingi karu gusti allah nggih dadi nopo daluni ku khusus mugi mugi sakit rawo nggih sing paling penting malih niku nopo kanggundungak no wong tuwa loro kalimbah mbah nggih nopo mbeten kapan mali kulo kali sampan saged syukur saestu kari wong tua kita mugi-mugi sagat rawo pun ge coro ringkes kula kali panjenengan dinapak-napak no kebingin melebus war. go kebanggi gusti ol suargoni kuminongko u woh woh uhuh, niku mboten nguwa uhuh, dhewe mek mboten ditandur nggih mboten kira-kira sampean kali kula pun nandur napa dereng kok ngomong sik dereng niku lho wingi wayah isuk pun ibadah napa mboten tapi kira-kira ibadah zikir barang niku pun cukup napa mboten nandure sik Jadi, dadi ngeten Kanca-kanca kados ingkang sampun kula janjiaken punta kula iling Hadrotus Syekh radhiyallahu an Rama kula niku nggih saben manakid wonten ing pondok sepuh niku nyuwun dateng kanca murid niku dhateng lari pondok aku jaluk no dhuwit ya 50 rupiah Dambel nopo Buya. iya Awa awak iki ibadah menyang Gusti Allah, zikir menyang Gusti Allah iku durung iso si anan Ayo liwat seket diniati nyelameti guru-guru nopo male diisi zikir menyang Gusti Allah, dadi bungae Rasulullah, dadi bungae para guru Dibu Bungai poro pini sepuh Insya Allah gampang oleh Ridhoi Gusti Allah Kira-kira lu enteng no yang Ini Maka Rasulullah Sallallahu alaihi wa, alihi wa salam, Memberi suatu isyarah Apa isyarah ini ku nar Walau bisyik kita meratin kan sing wedi karo neraka, perlindungan jok sampe mlebu rokok. Liwat nopo Kanjeng Nabi? Senajan cuma liwat sedekah separone kurma, wiji kurma lak pun nemen ta. Dadi niki ojo dienggeng enteng. Mangen teng kanca-kanca niku siap eno. Nek kali sampean duwe duwit, duwe montor. siapa duwit cilik senajan 50 satu rupiah. Geta, wong njaluk-njaluk teng seta paringi senajan 50 rupiah. Sampan rasa welas, berkat welas karo wong, diwelasi karo Gusti Allah. Lha pamale sampean iki ono rupiah le. Dungano no keluargaku dadi ya. Nggih Pak, nggih Kak, matur suwun. Insyaallah, donga dhewe durung kantenan iso. Nggih, siapno ngeta diarèk pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irhamu man fil ardi yarhamukum man sing welas karo wong nak no dunya bakal diwelasi karo sopo no wae sing nak ndukur langit para malaikat njalukno rahmat menyang Gusti Allah siapno dhuwit seket aja diomeli nggih saged cobi Eh, punge dadi teng mriki kula khidmah panjenengan sedaya sak ikhlase. Ojo niat akeh gawe slametan sampeyan piyambak nyelameti awake dhewe, nyelameti nang wong tuwa lurune uga kirim donga dhateng sedayanipun napa malih minangka syukur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisi majelis niki eling dhateng Rasulullah. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين